Nuwun kawula nuwun kanthi boten ngirangi pakurmatan katetepaken sagung para tamu, Bapak saha Ibu kepareng kula ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho saha wilasaning Gusti ingkang Maha Agung satemah ambabar daya pangribawa ingkang tansah tumedak tumanduk dumateng kawula kinasih. Nuwun kawula nuwun para sepuh dalah pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman langkung-langkung wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhuluhur ing budi. Para pangemban panggemaning praja tuwin satriyaning nagari kinarya songsong agunging bebrayan ingkang tuhu pantes sinudarsana. Sumawana sangyaning para rawuh kagong miyang putri ingkang tansah sinugata ing sagunging pakurmatan. Ngengeti panjenengan sedaya dalah kula namung jejering titah sawantah jalema manungsa limrah ingkang tansah kapurba kawasesa dening Gusti ingkang Maha Kuwaos. Pramila sumangga tansah handhedhepe sumendhe hangunjukaken raos puja puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Agung non inggih Gusti Allah ingkang sampun kepareng-paring kekiyatan tuwin kawilujengan satemah panjenengan sedaya dalah kula saged kempal ing panghargyan dinten menika kanthi winantu ing karaharjan. Dene rahmat sholawat saha salam mugi tansah lumeber dumateng priyagung luhur sekaring jagat mustikaning bawana inggih Sayyidin panetep panatagama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga sumambrah para sahabat mugi saged lumeber sagung penderek bilih mangke kalebet panjenengan sedaya dalah kula ingkang rinten kelawan dalu tansah hangantu-antu payung pangimananing wiwit kawitan prateng delahan. Bapak saha Ibu sagung para tamu ingkang tansah winantu suka ing tuwin basuki dene saderengipun tuhu linepatna ing deduka tinebehna salwiring sendhat. Dene kula cumantaka lumarap atur satemah hanggempil kamardikan nyigek nginya nembe wawan pangandikan. Non inggih aurat mundi dawuh saking Bapak Aban Mabruri dalah Ibu Asri Pamuji. Kula minangka pambiyawara kinen handherekaken lampahing dhawuhipun risang pinanganten kalih ingkang asesilih Rara Ayu Dewi Septiana Pamuji dhaup kaliyan Raga Anggasta Atmaja kakung Bapak Priyadimeja dalah Ibu Rima Pangestu saking Brajan Wanakrama Pleret. Menika kawistara tumapaging adicara ijabing pinanganten sampun lumampah kala wau kirang langkung tabuh 8 enjing. Kairing donga pamuji sagung para tamu mugi nggenya hanetepi darmaning aspuh wiwit purwa madya wasana ing mangke tansah pikantuk songsong kawilujengan.
sak temah saged lulus raharja kalis ing sambikala. Rehning sedaya sampun samekta tuwin satata pramila ing mangkih adicara tumuli badhe kula purwakani. Pinangka pambuka kula badhe ngaturaken sesanti pamiyaking warana kinarya sarana hamemayu hayuning sesama. Salajengipun katur dumateng para tamu, sumangga kula ndherekaken lenggah kanthi mardikaning panggalih hangantu tumapaking adicara sakmangke. Wus ndungkap ing mangsa kala ana titahing Gusti jalu tanampi wanita arsa mestuti eti endahing budaya Jawi kanthi nindakake adicara panggih. Panggihira risang pinanganten binarung ungeling gending lancaran bindri. Mangungkung ungeling gending lancaran bindri kiya timbuling paraga hambeksa edan-edanan kinarya sarana panyuwun amrih lulus raharja lumapaking adicara panggih. Kinarya purwakaning adicara panggih juru ampil setanggan ngabiyantara ing ngarsanipun Bapak Ibu Aban Mabruri. Pisang sanggan kang ateges risang pinanganten kakung saweka nampi gesangipun risang pinanganten putri. Paripurna ngaturaken pisang setanggan juru ampil kembar mayang marpekisang bagus risang pinanganten kakung kembar mayang kakepokaken pundak tengen lan kiwa nira risang pinanganten kanthi pangajap sentosa raga pikukuh ing driya. Saya caket anggenira lumaksana risang pinanganten sarimbit sak temah dadan saronta risang pinanganten putri ambalang gantal. Amung sakedheping netra risang pinanganten kakung bales ambalang gantal. Gantal non inggih suruh matemu raosih ingkang minangka sarana ambuntel saraning ganten tinangsulan ing lawas seta nemu pralampita risang pinanganten sampun gambuhing panggalih temu ing raos tresna suci. Tansaya caket lumaksana risang pinanganten putri agi-agi ngabekti mring garwa kanthi sumembah tumuli amijike samparaning kang raka kang winastan ranu padha. Kanthi sedya ngaturaken dharma bekti mring garwa ing alam madyaning gesang bebrayan. Paripurna wijikan samparanira jinunjung lenggah risang pinanganten putri kebak ing raos asih lan tresna. Sigra sang juru sumbaga methet antiga ing palaparan nira risang pinanganten sarimbit ngemu pralampita risang pinanganten inggal pinaringan putra. Nalika sakmono risang pinanganten wis jumeneng jajar. Satuhu sak jajar derajating priya lan wanita gandeng renteng-renteng kekanten asta risang pinanganten sarimbit. Sampun lenggah ing sasana mulya, risang pinanganten sampun lenggah ing sasana mulya. Risang pinanganten sarimbit nindakaken jangkeping adat tata cara Jawi non inggih tampa kaya. Risang pinanganten kakung paring tampa kaya mring risang pinanganten putri ngemu pralampita tanggel jawabing priya. Tumuli risang pinanganten nindakaken dhahar walimahan. Risang pinanganten kakung angepel-apel sekala punar lajeng sukasih risang pinanganten putri.
paripurna nindakaken dhahar walimahan risang pinanganten sarimbit ngunjuk toya wening dados pralambaning necep maduning asmara janma. Tumuli risang pinanganten sarimbit nindakaken adicara sungkeman. Arsa angeswa nyuwun idi pangestu dumateng tiyang sepuh amrih ing tembe rahayu uripe risang pinanganten. Paripurna nindakaken adicara sungkeman kang ateges paripurna adicara pawiwahan ing kalenggahan menika. Awit saking menika tebih saking raos panundung panjenenganipun Bapak Abban Mabruri. Anggenipun nampi karawuhan sedaya kirang ing tanggap tangguh gupuh mawi suguh. Mugi diagung pangaksami panjenengan sedaya. Saha kula minangka pranata adicara ngaturaken agunging samudra pangaksami bilih wonten kathah lepat anggen kula ngaturaken tata upacara menika. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.